iki bodoh aja diwehi ngene iki, Ce. Iki dilaki. Nang, dilaki dires. Kene, Nduk, irisen, Nduk. Iki gombalane dicipok, Ce. Iki gombalane dicipok. Bodoh aja nyampire gombalane ngarepan ya. Iki gombalane sik didelikne sik iki. Bit. Bit tego, Bit, cipok. Pangkat sing anu iki kok. Ambune seger jarene Abid. Ya ngresiki jero omah ya. Aku nyapa iki? Dikancing iki. Heh? Oh. Ndi? Beh iki kok pemean neh to, ya Allah. Kok panggah nek pemean ning kene ilakno iki? Nduk, anu nduk ati nduk. Awas. Nyampe. Ayo. Nyampe, wis aja gawe pemean ning emper, aja gawe pemean ning emper. Iki ya bene yo. Njero diresiki sik Bit, ayo Bit. Iki lampune dimakne sik Bit. Heeh. Awakmu sing kudu rene iki makna sik sementara. Nah, iki dileh Bit. Iki masak ning kene bodo. Oh iki. Lah ya dileh ae. Pasang yo. Heh? Tipine dipasang iki amoh kok ketrocoan kok. Indonesia yo. Heeh, disinggah-singgahne sik. C serbet. Ya aja ning kono Bit, ya digawe ning Pak Pailan endi to? Ana sik-sik aku iki. Heh, nakmu. C diserbeti. Heeh, serbet. Nah. Siki bodo tenan ya, Ce ya. Terus kae arepe dileh ke mejane kae. Hati-hati lho Bit, dipine Bit, kene Bit, jero kene Bit. Jero kene. Wi nganu cagake ning mburi. Heh? Demek aku. Lah iki rusak lho. Kudanan soalnya Bit. Lah yo eman-eman piye neh arep dikapakne neh. Larang eman-eman ora kena iki. Iki serbet iki lho, Ce. Tampak iki. PN oleh TV amo jarene. Jarene TV amo PN. Kemenyak saiki. Kemenyak. PN TV amo. Tak oleh. PN TV amo wis njekekne jero sik. Sing tuku kuwi jarene. Ora kuwi iki mergo kudanan ketrocokane dhuwur, trocoh. Akhire ra kena. Jajane sesuk ditata kene ya, Ce ya. Ngendi? Jero saya. Jero ngendi? Jero kamar kono. Apa ya sedeng? Iki ndek lho jero Bit ngawut e. Ndek kok kene jobe kula omah kena ra ya. Tipine loro tak ra kena tabung iku. Apa telu ora salah malahan? Oh, telu kuwi. Telu dirosokne mathuke ya sing iki ya. Jane aja apik-apik lho, tapi iki gampang ketrocokane lho, Pak. Kowe maneman kok. Iki mejane dileh Bit, kok mejane wis elek. Sok men nek tipine kena nganu ae, digekne meja dhewe apa nempel wong liwat ngono lho 150. Ngono to? Di siguki sik iki. Ceo, omahe diresiki sing mening, sok ben nek bodo tamune akeh, nek tamune salaman. Assalamualaikum. Ngono lek wae cah cilik to engko dadi siguk dhuwit. Dipuk dhuwit yang sangu. Ya. Apa? Arep ngomong apa? Arep ngomong apa? Nganu apa? Dawet ngirina atau kono. Dawet. Sampean pengen dawet? Heeh. Serat kan? Heh? Es? Es susu? Badan dulu kae. Oh, enak. Warek ya sakmene warek. Warek. Heeh. Iki jajane sapa iku kok mbok cekel? Jajane sapa? Kok kono? Wis meneh iki dileh. Kuwi heeh, slambune nang ndi? Slambu. Lambu. Heeh. Anak. Slambu nang ndi kok renek?
Gua ngitan. Gawa ngetan. Ireng ta. Selambu dikene kene lho. Nang kono Ah, resi apa reget? Resi apa reget? wis tambah kabeh. Gorene ndi? Ndi tak pasange? Nang ndi njajali? Napa, Pak? Cek ta. Cek to piye to? Piwon apa? Enggak tedes Wo. gue. Ya, serana fit. Endi, Ce? Endi? Endi? Buke. Wah tak jebuke. Ya, dang dang nak dang dang, dang dang ding dang nak dang dang, dang dang ding. Yo, jipok selambu sik ayo. Jipok selambu. Enggak konek, Pak. Wengi Yo. iki kok gak coba. Heh? Selambune nang ndi? Enak wong. Selambune ngene, mbok iya he? Hmm? Enak. Yo. Selambune jarane wis diumbahi. Wis diumbahi to, Ce? Hah? Mending masalah. Mendunge masyaallah. Wis diumbahi to? Wis diumbahi. Ki mobil sapa iki, Cek? Sing iki. Nyapa? Nyapa, Bit? Dolanan mercon? Gene ndi? Aneh-aneh to. Wis ora oleh lho warga kene dolanan ngono. Arep metu wae? Engko suwi. Males banget lek suwi. Ce, selambune endi ayo? Lunyu ya ben kepleset kelelep. Bocahnya apa, Ce? Walah Sanju dik iki jenenge. Dik ini rakne sampean terut kali ya. Ngene Pak, ngene paelan resik-resik ya. Ngene paelan resik-resik. Kelut. Dikelut-kelut. Oh, ya resik. Apa to? Paelan arepe bodo. Heeh. Heh. Ceweke? Ya mbah ora ngerti sapa ceweke paelan. Heh? Sapa iki? Iki ceweke paelan. Iki bojone paelan. Guyu. Simpen ini mbok kira. Dikancing. Oh, ora kelo. Kilo. Nah, silakan Ndara Putri, Ndara Bayi. Wah, kilo sajane mbok girah lek ora percaya, kilo. Telu kopine mbok girah. Iki kopine sapa? Ngedange mainan karo. Wedange paelan, Pak Kadi karo. Ndah, Lah sampean? enggak tanggung, Be. Lah nyapa? Nang Marai watuk. C, omahe wis apik demen. Demen omahe apik. Demen. Pak Kadi seneng omahe apik, Pak Kadi. Seneng pol Pak Kadi. Nyangka napa mboten Pak Kadi omahe apik? Mboten nyangka omahe apik. Mboten. Sakniki iso ngrasakne kepenak Pak Kadi. Nggih. Tuwek malah penak nggih Pak Kadi. Nggih. Kasure empuk. Terus napa malih Pak Kadi sing sampean rasakne penak? Iso duwe kamar mandi. Enek sanyo rasah nimba ya Pak Kadi. Nggih. Nggih to? Nggih. Penak iki lho guys, wis. Alhamdulillah. Iki nganu, iki sebenarnya arep tinggi dapur ya. Tapi tukang wis nyuwun libur karena sumen bodo iki tinggi dapur. Dapur iki tinggi isah-isah. Mari ngono kene nggih tempat maem apa? Rak. Terus sing sebelah kene tinggi masak sego. Terus sebelah kene tinggi masak jangan. Terus mari ngono iki dalan tinggi ning Pak Kadi arepe ning mburi, arepe ning apa? Kamar mandi ya, ben gak kadoan. Nah, iki enek pintu alternatif ya. Sira kadoan kan dimesakne to. Terus lek bagian dalam rumah ya wis alhamdulillah lah iki arepe dipasang selambu karo abis sing ngenteni abit iki. Meja-meja iki arepe tak pindah ning pawon ya, bene rapi. Nduk, Mbak Siti sekarang. Bit abit, iki adile Bit. Iki meja iki Bit. Iki dileh ning njaba Bit, iki kan wis ra kangge to. Akmu Mas do belanja e? Wis.
Bang Sri. Iki dile. Ning Bang Sri. Yo yo. Lho yo, alasan iki Bang Sri masa. kok dalan. Kok gelis semen. Kaya alap-alap. Iki dikekne njaba, Nduk, dikekne njaba, Nduk. Ya. Iki mejane ya wis ora kangge, iki dikekne njaba ae. Dikekne kula omah kok ora dicipok. Dua. Wis dibuak to. Tretek tan omah tinggi genel. Ya sembarang lah. Iya. Wes, hati-hati, Nduk. Hati-hati. Terus aku. Aja sampai ketok kotamu. Rodok rono nyisih, Bit. Koror. Piye, Nduk? Nanti gede. Heeh. Kono ora ketok. Kene. Ben mening. Wes kono, Nduk. Penak Pak Kadi, sok dorongan. Penak. Wis maem Pak Kadi. Kalian apa? Dua pisan ya. Apa? Heeh, iki digubak pisane. Sera kangge. Kayu. Kena iki cedek geni. Nduk, iki komplong-komplong iki guanan, Nduk. Meja-meja, kok meja. Apa Nduk jenenge, Nduk? Iki lho, heeh, terus alu, terus iki pacul-pacul kuwi Nduk sisih nang jero omah, Nduk. Pacule sapa ya? Pak Palen iki. Nduk iki enek koper, Bit. Ora mbok buka, engko. Mbok, omahe wis dadi lho, Mbok. Lah ya wis. Mbok tak omongi, Mbok. PTF aja dilebokne jero omah ya, Mbok ya. Cece. Ayo ngusungi dandang. Yo, ngusungi dandang ya. Ayo, Tantang nanti. Iki arep tak usungi, Mbok. Iki diusungi ning pawon. Dandange iki diusungi ning pawon. Hah? Dandange diusungi ning pawon. Bone. Kuwi kabeh. Udu Cece, iki lho dandang isor. Ngaren. Neng pawon. Delat to. He? Delat. Ayo. Kene. Ndi iki? Oh, iki ditutup kok gesek tak buka. Piye iki? Weh. Iki apa iki? Oh, beras. Kene, Ce. Kene. Nah, pinter. Iya, kabeh ya. Kabeh, Mbak. Bodo ben ricik, Mbak. Nah, heeh, Mbak, ewang-ewang mbok kira. Sisih nek kene, Mbak. Wong nom mek kongkon ya, Mbak. Pegel ra ngene, Mbak, sama naro aku. Enggak. Apa wi, Mbak? Oh, kopine isik. Kene, Ce. Wes dijendrek-jendrek. Jek oke, Mbak, dikuwabeh, Mbak, sakenake ya, Mbak ya. Mejane ya arepe tak junjung rene, Mbak. Nah, kabeh, Mbak. Bodoi dulure sing adoh lek mara ben dulurku saiki sugih, omahe apik. Sembarang enek. Ya, Mbak? Jadi lu bang tunjangan. Heh? Tunjangan. Uduk timbangan kuwi. Kompor gas. Iya, iku kompor gas. Ben kono Ce. Ki Mbak ya tak jak resik-resik ya, Mbak ya. Piye? Heeh, mejane dijunjung sapa sing junjung sing iso? Kalau Bit gila. Abot lho, Bit. Kuat Bit yo. Sing ngisor, ngisor sik banyak, Ce. Iki tok endi iki? Pawon. Iki gawane pawon Mbok kuwi, Mbok. Heeh. Jajane bareng pawon. Somben niku dipasang bar bodo, Mbok kira. Piye? Jajane. Jajane piye? Kone pawon. Iya no kabeh saeneke dikekne pawon. Saeneke. Ben mening kok. Mejane kene sisih kene Bit ya. Wis kok ana junjungan.
Piye? Jajane kerupuk iki wis ra. Iso nrunyam kualat kapok e. Cece arep dikerubuti, Mbak. Cece arep dikerubuti kebo kualat wong tuwa ya, Mbak. Mano ngangkat iki. Ndi? Jangan kasih penak. Enggak kuat. Coba yo, sekarang kono pe. Masa ding. Iki bang no. Cece bingung lek ngalih. Kenapa yo? Sedeng. Awas awas. Taruh lawange. Kok mbok meja wong gawe lawange ra oleh lho lek ciut. Lawange. Kegedean mejane. Miring berarti pe. Mosok miring. Iso ra, Mbok? Butuh wong lanang ki, Mbok. Awakmu ngalih sik pit lewat kono pit. Apa nek kok isor? Mbok. Ada seneng. Lah Pak Kati ora iso wong emang. Oh, ora ganggu pe. Ya Allah, Mbok. Emosi Pak. Jual tuh Pak Kati ngalih tenan nih lho. Kati nyapa? Mbok kira ora iso njunjung nyapa Kati meneleng nang kono Pak Kati ra ganggu. Hati-hati, Mbak. Cepet sampean kok. Abot. Abot ora elok. Dua tak pe, dua tak pe. Lah. Pak Kati ra nyapa-apa kene. Potong apa pe? Pak Balan iki lho pe. Awakmu rono ngetano lho bit sing benakne ki awakmu ora kok wong tuwek. Ya, kono pe sampe. Iki jan enek lakonmu bit. Taman kono pe. Iya, kowe mbos ah. Dimarahi wong tuwek malahan. Lah kadi malah nantang nang kono. Pak Kati nantang. Pak Kati nantang nyapa to, Mbok? Berarti mana tiba ale. Yo kale. Ale. Dari mae lho. Ngale mati. Mak iki ayo mak. Ayo, Pak. Ayo mak. Mak. Ada ana mak. Ya ora kene ora sedeng ae. Ora sedeng kita pilih. Wes. Wes yo. Enak. Enak enak. Jangan pe. Lah Pak Kati aja gandoli Pak Kati. Jadi makasih. Pak Kati ra nyapa disalahne ya, Ce ya. Enak. Enak, enak. Ini kalau sing gede pe. Selera saya. Jurene pe pe. Mbak kono, Mbak. Ning gak ada jajan. Nganu pitek lain. Sesuk jajane sing Ini gak ada jajan. udaran tak teni. Aja. Pitike aja ning jero enggak oleh. Ora nuntuku kurungan. Ora oleh pitike ning jero, Mbak. Pitike mbok lebokne nah ya, Mbak. Ojo pe. Aja lho, Mbak, eman-eman omahe, Mbak. Sesuk lanang dinepi ya. Yo, lawange dinepi. Ya, Mbak ya. Pitike aja mlebu. Dibalik. Mejane dibalik. Mbak, aja gandoli Pak Kati. Pak Kak. Pak Li. Hati ganggu. Lah Pak Kati ra nyapa-apa, Mbak kira diseneni. Ambekan sih, Be. Sing sitok joget ae. Pada dijogeti ya, Be, sampe. Be, karo Be sama dijogeti ya. Bono, Be. Bono aneh. Aduh, sengkil tengok rasane. Lah Pak Kati ra nyapa-apa digigit tak. Aduh, langsung dobrok. Wes ngono. Jajane tak tenen kono Pit, engko sawayah-wayah lek entek kan garek njebak-njebok to Pit. Ini. Terus kae sing nang omah kae. Kesel, Mbak. Ayo, Cek. Ayo, Ce, los, Ce. Beh, ngono ana ya sik oke.
Wis diriji kepit. Lah iso wis renek sisa sing ning jero omah ben mening. Ngisor. Tinggal jajan iki. Coba tong ngisor meja ben ringkes yo. Apa? Iki bekakas. Oh, ana pancenan. Iki dili iki ngisor meja, Cek, kayak ning ngisor meja, Cek. Iki. Wes aja ya, Mbak. Lah iya saiki wis ratane pawon to? Lah iya, omahe wis apik kok. Lho ya wis mening to, Mbak, ngene iki. Wis. Mening pol ya, Mbak. Iki ra cukup duit 1000 lho, Mbak, tenan. Orang bayarine ra cukup tenan, Mbak. Dadine demane-man aja diweki reget-reget ya, Mbak. Aja diweki pitik-pitik. Jan kok kelas diseneni Pak Kati ndarang ra ngerti apa-apa kok kira digiyut ta. Lho, Padahal ra ganggu. Pak Kati ndarang neng kulon lho, Mbak. Kayak omong sak kecap ora lho Pak Kati. Nggih. Wes mending omahe ringkes. Apa nih? Beras. Beras apa ketan, Mbak? Berat kok. Hmm.